Cek cek. Persane mung gak panggung ning ya. Cek ketinggal sing mriko nggih. Niki enten opo sih niki? Mpona. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun sepindah meleh kersane sing rawuh, sing gadah hajat dimahfu kali Allah Taala, dipun paringi rejeki ingkang kathah. Nggih, mugi-mugi dipun paringi barokah donyane, barokah akhirate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalal nikah wa karama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fil quranil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayatil liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahu ma ba'd. Hadiratul kiram, para alim, para ulama, sesepuh lan pini sepuh, aji sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama dusun Pekuwon. Pekuwon nggih. Sedaya ingkang kula hormati ugi kula taati. Dumateng para bapak, para ibu, ngapunten saking keluarga Bapak Karto, dala saking keluarga Bapak Muhammad Asadi, saking keluarga sedaya mawon nggih ingkang dipun mulyakaken kali Allah Taala. Wabil khusus sahibul ajat menika Bapak Karto. Wabil khusus melih kemanten kekalih ingkang estu-estu berbahagia. Imriki monggo kula panjenengan sedaya monggo sareng-sareng muji syukur dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala atas limpahan taufik hidayahipun kula njenengan sedaya sonten menika tasik pinaringan pitulungipun Allah taala saged nderekaken nggih menika temunganten kanthi kawontenan sehat wal afiat. Mugi mawon sehat lahire nggih sehat batine, amin Allahumma. Kaping kalipun sholawat ugi salam monggo tetap kita aturaken dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah sholawat lan salam niki estu-estu saged barokah dumateng keluarga kita sak ahli turan kula panjenengan sedaya ilah yaumil kiamah. Dumateng para bapak, para ibu saking keluarga mempelai nganten kekalih sedaya mawon nggih ngapunten imriki ngapunten Pak Karto kula mewakili saking rombongan niku wau ditindek mriku wau nggih ana kesasar niku ditindek tiyang sing mriku wau lho nggih lha dienggok mriku wau alhamdulillah mboten kesasar nggih niku sarangan ketinggalan niku wau alhamdulillah saged sowan mriki. Imriki ngapunten Bapak Karto saking keluarga Bapak Muhammad Asadi matur nemban nuwun atas penghormatan ingkang saya menikah. Mugi kumawon amal panjenengan digantos kali Allah Taala dados keberkahan insyaallah rezekine kadang ya. Niki sing rawon niki lemu-lemu. Lemu-lemu ya. Biasanya lemu niku telas kadang ya. Oh dijamon niki. Ngapunten dumateng Bapak Karto sekeluarga ya. Niki wau ngapunten melih. Rencanae mbeto mobil tigon kalau tinggal wonten mobil pinten niku wau. Nggih ngapunten sak ageng-agenge dumateng panjenengan. Imriki ngapunten kula mewakili derek kula piyambak niki Bapak Muhammad Asadi niki masraken putranipun dumateng keluarga Bapak Karto ugi masyarakat mriki. Kula nyuwun Pak Karto nggih, kula pasrahaken ponakan kula dumateng keluarga mriki Pak Karto. Jenengan anggap dados putra jenengan piyambak. Ugi mugi kemawon karena dados keluarga
Ing mriki mugi mau nambah keberkahan Pak Kartong nggih. Mugi menawa nambah rezeki nggih. Jenengan araken, jenengan didik. Kranten apa lari perlu bimbingan, perlu arahan. Kula nyuwun mugi kemawon arahan lan bimbingan iki ndadosaken keluarganipun Mas Agus dalah Mbak Latul dadosa rumah tangga ingkang estu-estu barokah dunyane barokah akhirate. Dadosa keluarga ingkang ayam tentrem dunya ngantos akhirat lan mugi-mugi dipun paring keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah diparingi keturunan soleh solehah. Niki mboten kathah sing kula sampaikaken kula maringi wejangan kedik mawon nggih. Mas Agus pian sudah punya tanggung jawab. Tanggung jawab teng istri pian. Kepingin urip enak. Nggih, lak kepingin urip enak nggih, bahagia nggih. Ngapunten. Nek kepingin urip mulya donya akhirate, monggo diniati niat ibadah. Diniati karena Allah Ta'ala, diniati damel gimana ngibadah dumateng kersane Allah Ta'ala, kersane gesang niki cek ditoto kali Allah. Iya. Kranten apa? Gampang ngucapi sakinah mawaddah warahmah. Tapi pelaksanaan teng lapangan ngapunten ya. Mantun sima tukaran. Kranten apa kirang kejujuran. Mas Agus, Mbak Latul nggih, tolong dijagi, saling mengisi nggih, terutama kejujuran. Pun sampai wonten kemunafikan wonten keluarga. Nggih, insyaallah ngoten. Kaping kali ngapunten nyuwun ridane wong tuwa. Pun dianggap mertua niku orang lain, jenengan anggap orang tua piyambak. Enten mriki lah pintu swarga, nggih. Pintu rahmat nek purun ngapunten nyuwun ridhone Allah Ta'ala nyuwun ridhone wong tua niki jagat niku nganut pun jelas diterangkan bahwasanya ridhone Allah niku tergantung ridhone wong tua niki sumber wong tua niki sumber sumber rahmat sampai nyuwun ridhone nyuwun sungkem nyuwun donga nyambut damel napa mawon insyaallah tepani gangsar. Niku kunci Mas Agus nggih pun sampak dilalekaken tiang sepan iki. Kranten ridhone Allah niku pun tergantung tiang sepah kekali. Nek pean purun selalu ngiling-ngiling tiang sepae insyaallah diparingi Allah Ta'ala gesang mulya donya ngantos akhirat ya. Mboten kathah ingkang saged kula sampaiaken ing mriki Pak Karto kula nyuwun gunge pangapunten nggih dumateng panjenengan niki wau anggotae kuwatan niki wau nggih. Pinten kompi niku wau ya. Telas mpun nggih, kula lirik telas niku jajane pun. Ngapunten ya. Ngapunten ingkang saged kula sampaiaken. Kula mewakili saking keluarga Bapak Muhammad Azadi. Mboten mboten napa-napa niku wau. Kirang sopan santune. Kirang napa mawon ing mriki kula mewakili Bapak Muhammad Azadi nyuwun gunge pangapunten. Saking kula kula akhiri dina sholatul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sambutan wakil saking keluarga Bapak Muhammad Azhadi ingkang sampun dipun aturaken. Samenika dipun lajengaken sambutan penerami. Wakil saking keluarga panjenipun Bapak Karto ingkang badhe dipun aturaken dening panjenipun Gus Noval mangke penutup doaipun sepindah dumateng panjenipun Gus Noval kawula sumanggaaken. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad.